Lara ati ku ana maceme loro, berdampak langsung, ana sing ora berdampak secara langsung. Sing berdampak langsung misalnya ati sedih, ati gundah, ati nesu. Sedih rak di duit, pake duit. Meneng. Sedih ke mergo ora iso nyaur utang, utangi lunas, selesai. Nah, sing kedua iki jenis lara ati sing wonge dhewe iku ora krasa. Apa iku? Serius? Sebungkus kopi lasem bisa ditukar dengan 200-an kitab makna pesantren dan makna pegon Jawa? Sangat bisa lah. Kalau kamu beli kitabnya, kamu bisa habis puluhan juta. Tapi di sini maharnya setara sebungkus kopi lasem. Bagaimana caranya? Klik aja link bio ketua kita, Abdullah Badri. Klik buy now, beres sudah. Seterusnya bisa kamu miliki. Bodoh, ragu, syahwat, subhat. Ki wonge dhewe ora arti nek iku penyakit. Nah, sing pertama mau iso ditambani karo dokter, iso ditambani karo awake dhewe. Tapi nek sing kedua iki ora iso ditambani kecuali ngaji karo ulama. Terutama perkara syahwat karo subhat. Ana wong kuwi mendina nglakoni korupsi. Lah sebab apa? Sebab dekne nganggep nek korupsi kuwi wis dilakoni wong akeh. Ngene iki termasuk jenis ati sing batil. Nah, iki jenis ati sing ra iso ditambani. Amarga ati iki ku rata-rata nggone wong sing ora duwe iman. Jenenge qalbul batil, ati sing batal. Saking akeh kekufuran nggone atine, angel dileboni keimanan. Sing duwe ati batil ngene iki ora kenal keapian dadi keapian. Terus ora kenal kemungkaran iku kemungkaran. Angel tambanane la ya'rifu ma'rufan wa la yungkiru mungkaron. Ora ngerti nek perkara apik iku apik, ora ngerti nek perkara mungkar iku mungkar. Dekne hanya nglakoni apa? Nyenengke awake dhewe. Lah cirine wong sing duwe ati batil iku apa? Menikmati naluri, wis angger seneng pokoke. Wis angger seneng kok. Bojone wong liya ya ora masalah. Mbuh nganggo akad apa ora. Ngene iki mamla ya ana kok sing duwe ilmu nglakoni ngene iku. Terus cirine neh iku dekne iku selalu terlibat dalam keraguan sing salah. Contoh ngikuti paham sing salah, tapi cara dekne iki bener. Ngene iki jenenge subhat. Akhire apa? Ngamal ngibadah iki rusak kabeh. Usul nang Gusti Allah ora nemu dalane. Ya kepiye wong ati wis rusak. Carane nambani sregep ngaji ben reti minimal lho. Engko entuk hidayah. Nek bar entuk hidayah, entuk taufik. Entuk taufik nek terus dilakoni entuk inayah. Kaya dek wingi video sing tak terangno dek wingi kae. Nah niki tak sairno. لا يعرف المعروف قلب باطل لكل حق وهو غير قابل لا يعرف المعروف قلب باطل لكل حق وهو غير قابل